Sakmi ini wis ora. Nasi kaya embuh. Tan balik tan yo. Hah, Jan. Ya ya. Iki kayu iki segawa iki kok nganu. Nggih dikampaki kok tak kampakane kok gedhog banyu. Abot lho, Pak. Ngangkat kayu sakmene kok ya abot to, Tun. Kok rapet dicul tulung wong kae. Wong sapa? Kenek wong kae. Aku arep tak nyekeli motor. Aku arep ndelok jegokku. Wong ngangkat sakmene kok abot. Sakmene iki kok ora kuat kaya ya ramen kowe iki. Dadi wong wedok. Kok tak ndelok jagokku kae lho. Pancingku mau tak encepne nang kono mbok pangan. Diangkat aku tak sen nyekeli motor e kono. Yo yo. Kok tak kuat. Ya Allah, kayak ngene iki. Ora gelem ngangkat dhewe lho, wong loro to mau dirabot. Jan rabote kok ngene. Yo, Pak. Duh, tanganku abot teram iki. Ngomong ora gelem ngangkat lho. Ya Allah. Oh, jangan. Blek, ampune apa nih iki? Blek. Gitu iki. Yah, beli montore kok malah. Kok mulek mentoten ki ngangkat kayu sak emprit kok jan. Alah. Abot banget loh. Wonge malah nang ndi ngono lho. Pak! Ora kuat. Kok ya ora kuat ki yo. Gombol ki ngangkat kayu sak emprit kaya ngono ora kuat. Bocah gombol. Ngomong ora kuat lho, Pak. Wah, ngangkat sakmene wis ora kuat. Ngangkat sakmene. Ngangkat sakmene ora Lho, kuat. abot to kuwi lho, nganu. Buat carane gini lho, ngangkat. Ngangkat kayu sakmene kok keker ora kuat. Piye? Ngangkat yo ngene iki. Carane dipanggul ngene iki lho. Wong ngangkat kayu kok malah bulat kae. Ndale, angkat dhewe. Ngangkat kayu sakmene iki kok. Rapat. Kan. Malah nyemplung kali wi kayune. Duh, Tun. Aku kok yo ora gelem ngrewangi. Lah sampean lho aku ora gelem ngrewang. Yo kaya ngangkat ngono kok dijunjung apa kepiye ngono kok direwangi kok malah. Lah salah sampean ra omong kok. Ngangkat ora gelem. Alah wis rasa ngalon kayu lah, nggo gas ae. Yo duite nggo. Yo wis gas. Ngongkon gani kayu.